Hadirin wal hadirat yang kami muliakan. Adapun acara selanjutnya yaitu prakata panitia. Adapun prakata panitia akan disampaikan oleh beliau Bapak Kiai Wahid Hasyim selaku pengasuh Pondok Pesantren API Kang Zulhuda Sukoharjo Kutoarjo Purworejo. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ulama anal kiram wa habi wa habaibanal afadil. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama. Ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmu saha doanipun. Linangkung dateng Al Mukarromah. Simbah Nyai Hajah Qomariyah Hamid wa ahli baitiha. Sedaya ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmu ridho saha doanipun. Utaminipun dhateng arsa panjenenganipun Al Mukarrom. Simbah Kiai Haji Thoifur Mawardi. Pengasuh Pondok Pesantren Darut Tauhid Kedung Sari Purworejo, ingkang kita sedaya tansah ngajeng-ngajeng barokah ilmu saha doanipun. Dateng Al Mukarrom Romo Kiai Haji Zainus Surur Hamid, Romo Kiai Haji Saiful Mujab Al Hafid Hamid, Romo Kiai Haji Nasihin Hamid, ugi Romo Kiai Haji Irham Hamid. Sedaya dalah keluarga ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmu ridho saha doanipun. Wabil khusus dateng panjenenganipun Al Mukarrom Kiai Haji Amin Maulana Budi Harjono, pengasuh Pondok Pesantren Al Islah Semarang, ingkang tansah kawula dalah kita tenggo-tenggo menggah rawuh dalah mau'idho hasanahipun. Ugi dateng panjenenganipun Al Mukarrom Simbah Kiai Haji Ja'far Samsudin, pengasuh Pondok Pesantren Al Falah Lugosobo Gebang Purworejo. Dalah sedaya para bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, bapak haji, ibu haja, bapak ibu wali santri, bapak ibu alumni sedaya, para tamu kakung mewah putri sedaya ingkang kawula hormati lan kawula mulyakaken, lan mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi kamulyan dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kesempatan dalu menika kita sedaya tasih pun takdiraken dening Allah waget sareng-sareng somo hadir makempal wonten ing haflah at-tasyakur
lil ikhtitam pondok pesantren API 2 Putri. Winong Kemiri Purworejo menika kanthi kawontenan ingkang sehat wal afiat. Ikrar syukur dhateng Allah kita dherekaken sesarengan kanthi maos kalimatut tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat suhu salamipun Allah mugiyo tansah katetepaken kaparengaken dhateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya kagolongaken umatipun ingkang berhak nampi syafaat pitulunganipun, wabil khusus syafaatul uzma fi yaumil qiyamah. Poro rawuh tamu kakung mewah putri sepah dalah anem sedaya ingkang tansah kawula hormati lan kawula mulyakaken. Cuman toko kawula matur sakdermo nderek menapa ingkang dados kersanipun kanca-kanca panitia. Ingkang sepisan matur minangka pematur atas nami panitia sepisan ngaturaken ahlaw wa sahlam bi khudurikum. Sugeng rawuh, sugeng lenggah. Wonten ing kesempatan dalu menika matur nuwun sanget panjenengan sedaya Bapak Ibu wali santri, Bapak Ibu alumni sampun kersa ngikhlasaken penggalih. Nglonggaraken wekdal saperlu derek hormat wontenipun haflah dalu menika. Boten sanes mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya kareken setunggalipun amal silaturrahim ingkang pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi matur nuwun sanget dateng tonggo tepalih pondok sekitar pondok pesantren API menika ingkang sampun kersa bantu menapa ingkang dados kebetahanipun wontenipun kegiatan haflah dalu menika. Saking segi menapa kemawon atas nami panitia wagedipun namung ngaturaken ma ewu-ewu gunging panuwun dateng panjenengan sedaya kanthi kairingan doa. Mugi-mugi panjenengan sedaya kareken setunggalipun amal jihad fi sabilillah ingkang pikantuk ridho saking arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi menapa ingkang dados amal panjenengan sedaya waget pun wales dening Allah Subhanahu wa taala sesuai kalian amal panjenengan piyambak-piyambak. Para rawuh, para pilenggas sedaya ingkang kawula mulyakaken, kejawi matur nuwun atas rawuh panjenengan sedaya ugi panitia ngaturaken ma ewu-ewu gunging nyuwun pangapunten. Keranten nyuwun sewu. Kegiatan haflah dalu menika mboten kados biasanipun. Kula kinten panjenengan sedaya para wali santri, para alumni sampun sami maklum kranten situasinipun ingkang mekaten. Mila estu saking panitia boten damel undangan ingkang kados biasanipun. Mila saking menika mbok bilih menika dadosaken kekirangan dalah kalepatanipun panitia. Estu atas nami panitia wagedipun namung nyuwun lumunturing samudra pangapunten dhateng para rawuh samudayanipun. Ingkang salajengipun kanthi wontenipun haflah dalu menika kanca-kanca santri khususipun nyuwun tambahipun doa dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi santri-santri ingkang kalau wau sampun ngelaksanakan hataman, saya menika hataman kitab
utaminipun khataman Al-Qur'an. Mugi-mugi dadoso ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah, sehingga para santri-santri menika anggenipun tolabul ilmi wonten ing pondok menika dipun paringono istiqomah, sehingga dados santri putra-putri ingkang solih lan solihah. Kejawi menika ugi nyuwun donga dateng para bapak ibu wali santri. Mugi-mugi keluarga ageng masyayikh API Simbah Nyai Dalah Putra Wayah dipun paringono panjang umur, umur ingkang barokah kanthi sehat wal afiat, sehingga waget narbiyah didik dateng kita dalah sedaya kanca-kanca santri, sehingga dipun paringi ridho saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh, para pilenggah sedaya ingkang kawula mulyakaken, kados mboten prayugi kawula matur ingkang panjang lebar. Kranten wektalipun sampun sautawis dalu mila mbok bilih mekaten lan semanten ingkang waget kawula aturaken kirang soho langkungipun estu nyuwun pangapunten ing wusana akhiron hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kiai Wahid Hasyim diaturkan terima kasih.